wilujeng dalu no untari. Sugeng dalu Mas Mio. Wah, jan kowe kene nak. Pripun Mas? Wah, kene. Wah, jan. Nah. Cak duwe dimen ngene. Nggih, Mas. Anu gede maksudnya piantone dedeke gede dhuwur ngono lho. Wah, asosiane cacah gitu. Asosiamu. Terah Krisnari ngono ya. Apa kuwi? Ah, Asosia. kok ngomong ora pati genah. Ora asosiasi. Dek, niki wau wonten panyuwunan lelagon lumantar pripun Mak Cangik Yulimbo. Heeh. Kepareng diaturke sesidemenan. Sesideman. Alah kok yo angel tenan. Sesideman. Sesidemenan. Ayo. Sesidemenan. Atau Deman. demenan. Deman. Sesidemenan. Angel. Lambemu kon muni sesidemane kok angel. Lah iya, sesideman. Nah, ngono. Lah iya. Lah kuwi bener. Terucut. Kerucut. Derek sawantang bululan nggih Mbak Limbo Nggih, barakallah, barakallah. Nggih. Iki golek sedulur Mbak Tari ora golek apa-apa. Oh, ngoten. Bensin pinarak sedaya mawon. Matur nuwun. Aku ora pinarak kono dalam proses kok. Aja mampir lho, Dong. Ayo. Ora ganggu aku. Aja mampir, Dong. Ah, jenengan kok kertas nah. Iki wis arep to. Niki. Proses Tekan ana dhewe. Proses apa? Kowe anu wis calling visa. Iya, karek budale lah. Oh, anu medical check up. Sesideman nika. Sesideman. Ya, kate. Watah panyuwunan nggih. Parman nggih Mas Mio. Yo. Wiwitane andherek sang Sowan menyang kutha gedhe. Ngendi nduk kuthane? Surabaya, Semarang, Jakarta. Krebet, Jambon, Jombang. Jombang itu urung gedhe, Kang. Jambon. Jombang kok dikompo gede. Oh, ngono berarti. Kowe tukang ngompo to? Gede. Layak kok gede. Lah iya, Lah iya. kompone cocok. Umpamane cocok kelepe sik apik. Lah iya. Kula tak kandhake ning ngarep dalam proses. Oh. Diluk engkas lho. Kasih tenono. Yes, hebat. Bandar terus kayong-yong. Selendang kuning. Ayo sing kok ngono. 50.000. Selendang kuning. Siko brodol 50 iki. Seket Pak. Sik neng utang duite 50 neng. Neng utang neng. Engko bayar sing kok neng. Oh, bos iki kono kok. Sing marai ukara cengkok 50 ki sapa? Dalam. Yo kono dhewe. Heeh. Wah, senjata makan tuan, Bos. Iya to, iki mang ya mung coba-coba ternyata ya bisa. Omong saiki yo engko. Oh, Diwarne kancane engko. Angklope dudah lho. Kang saking Oke.
ning wasesa ngro angung rom marang bendara biasa Restio. Pripun, Pak? Ayo kowe mah Jenengan Doni. Aku lagi. Doni ra. Restio. Picture ngincake alis terus no gayeng tenan. Kasare ya bawane ya sumuk tenan iki. sumuk tenan. Lah semene kene iki. Piye, Mas? Sumuk pol iki ya. Untuk kowe maune gak monyong ini iki lho. Dadi moyo ngono. Malih Kepanasan iki. perkara sumuk iki. Ore ana Thank you.
Urip ana kosane Terima kasih matur nuwun Pak Mundutan Sesideman menika saking Pak Jemikun Sedaran.